kawengku sagung jajan nanging sangat tangi kipi sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi Untaping prawadya bala kuda budaya gumleger gumuruh rame swara emo pangambot rubuh ya prawadya brala prajurit Gumuruh kebaki wonten sajroning alas warna ingkang samangke tumuju sajroning alun-alun nggih Pak. Hop, Pak. Untaping prawadya bala kakawon rame gumuruh swarane rongger ayo kuda budaya kang sampeyan sing kerak-kerakane nduraka Dokri para satria ngersana mriku kek ayo wah ayo lo ayo ledak wis hey ya hey opa ayo saya suwe saya seger ini kuda budaya Seri satunggal bawa satunggal kang sampun katuraken ulah kaprigelaning dening para satriya ya Kang. Wah kantor lintanipun sejogetan atur pakli murid dening para warga. Waduh, yo, wah.
Abdi Mulya ya iki kakawinastan Abi Perwan. Ayo Le kaya ngapa ni seni oi ho oi ho Yuk. Iki kang katon cilik dhewe iki sapa man? Ya iki lho kang kawinastan Kinarya Akbar asmanipun. Ayo bar Akbar. Putra budaya bar sing ati-ati ya le bagus. Gelek-gelek sakjroning jagat raya. Nangge utama putra wadya bala kuda budaya manuwa. Sesarakan kalian tolek agar sak wadya bala sing ati-ati anggone kaya pakaryan Yogyara. Wah, hei. Au. Jos. Hehehe. Kanca-kanca kantor penara sugeng karawa sedaya dipenging rawuh sedaya. Ayo. Op. Jos. So. Hey. Yeah, oh yeah, yeah, just yeah.
Iya. Bos. Ya. Ya. Buka titik jas, goyang titik jas. Buka titik jas, goyang titik jas.
ya. Lo. Ya. He. Ya. Up here. Yo. Ha. Lo. He. Yo. Ayo kian prayitna kuda budaya sing ati-ati ya manut. Wes. Kene niki matur gunging panuwun Mas Kirun. Anggenipun jengkar saking sasana wawihan kuda budaya yang samangke badhe kundur wonten sajroning kutha Trenggalek Watulima tansah pinanggih rahayu kawilujengan. Lonon Poswanci titi wancine lho, Ger. Aja kedah wae nduk sus. Pasti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tapi burine dasar isih ana mesti bakal tuwa laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang narasake bebasan wae ngaren kudu aku yo pangkat tetep eling nduk Aini urip tansah kudu eling jajale to jajale ngaji mumpung elingo tembe burine dasar isih muda meski bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja ana
Hyang Siti iyo iki jaranane iki jaranane budaya matur gunging panuwun. Menika kanca-kanca saking Lejar Penggali Mbak Kimoci, Di Anis, katuran pinara. Kene lho munggah kene. Sing penak iki munggah kene. Le ya, Mbak Kimoci, monggo pinara. Di Anis, munggah kene. Oh. Sos. Oh. Hei. Oh. Usah. Barongan mata beling, rene ya tak tempiling, sing kendang koyok maling. Sing kendang koyok apa tut? Monggo. Pinara. Sikra nayaka ngeyai karya pakaryaning praja kumergut sekut cantuk tali wangga manunggal setya damya imelasri sore kumara sarawara pun arasi estu padha dawonya sang nyata sajuru-juru ngayahi karya sajuru-juru tansah kang ngayahi karya Mbak Kimoci, aku neng kene Mbak Kimoci, aku neng kene karo Putut. Sing neng mburi kae sapa Tut? Sing neng mburi wonten jenenganipun Bapak Sumar matur nuwun rawuhipun. Bapak Sumar sarangan kalian malipun Bapak Kepala Desa Bapak Abdi Anggota Pak. Yo. Ibu Iraga. Emang yaji ora ketok nek. Wah, ATM cair iki. ATM Sarji air. Mbah Karji. Ayo kertita. Postit dewa telepon kala mangsa samang nyuwun bali yo kira cah Agus.
Bif, kowe aja kaya mangkono. Yen mesti tiwanipun mampir ya pantese mampir ning Mako ora mampir ning Mako. Wah. Ayo. Lumantar saking kuku sing dupa kang pelun laluga sinengkaran dening para sesepuh Praja. Amit kemareng kawula nyuwun pamit man aku nyuwun sajroning bahar yang mulia kang nyuwun kuku sing dupa kanggo pelun ingkang anggota wangi kang ngebaki wonten sajroning alun-alun man ger. Panas jeroa. Apa samper aku terno bali apa samper. Wes. Pelementek. Pelementek. Hei. Pelementek iki mengke. Ontek. Pelementek to. Oh, sos. Ho. Brunot musik entertainment mana? Aku rawuh won kakang aku rawuh nekane. Panjenengan sesarengan kudu budaya lan